Nah, iki kegiatan yang kampungku lho, delok tenan. Ono iki bocah cilik-cilik latihan multimedia buat anak-anak. Jenenge Skyway. Di pelatihan multimedia buat anak-anak bermain dan belajar jenenge Skyway. Warga jan melok tenan. So tak dadeki smart village, bisa cerdas lah itu. Ora kaya jamanku mbiyen cilikan kuwi. Dus blumbang terus. Bar kuwi nyolongi tebu, nunggu loko teko terus nduduti tebu, atus neh golek iwak, mancing, ngendrim. Wah jan wis kaya bulang TV bulang ae lho. Zaman pun saiki zamane wis delok tenan digital kabeh. Wis anak-anak cilik-cilik wis belajar gawe video. Iki lho kampung iki mang wis ana apa-apane, wis delok tenan wis bat ngono. Wis dadi kampung Hollywood. Trucuk Hollywood ya, pemain-pemain ana sing gawe cerita, ana sing pemaine sutradara dadi film dan kelak menghasilkan generasi yang smart digital. Zaman ini kok. Yo piye meneh, responden semangat.